iki tembang apa to wong bagus? Menika lagu terbaru dari karya saya judulnya Gondeli Tresno. Gondeli Tresno iki tak rungokne secara keseluruhan panjen lagu iki bisa menghibur. Alhamdulillah. Jadi bisa menjadi peredam segala amarah, mbuh bebrayan, mbuh bermasyarakat. Amin, amin. Tembangmu iki edukasine luar biasa. Iki saged-sagedipun kula sebagai pelaku seni mengemban amanah budaya, sagedipun kula dados komedian utawa dagelan, saged kula berkarya nggih kula jangkepi berkarya lewat lagu. Alhamdulillah. Sapa sing gelem nulis iki bakal awet. Nggih. Nanti osok dikenang anakku. Putu. Mula matur nuwun Mas Gareng. Salam taklim kula bekti kunjuk dateng beliau Bapak Lurah. Pak Haji Kolaif. Pak Haji Kolaif, alhamdulillah sedaya perangkatipun kasengkuyung sedaya Forkopimcam Muspika janipun lenggah dan didukung warga masyarakat Ngampel sedayanipun. Sedaya uga para Bapak Kasun. Betul. Iki 11 dusun. Luar biasa. Mula kekompakan mboten kok wonten ing babakan wonten desa kemawon. Tumuju wonten ing bawanipun mulai RT RW dan kasunipun. Iya. Mokal yen iso terselenggara kaya malam hari ini yen mboten ego pratikle para warga masyarakat Ngampel. Iya. Mula sekali lagi tepuk tangan untuk masyarakat Ngampel malam hari ini. Iki jenenge oplos. Saya mendapatkan WhatsApp dari beliau sinten? Gus Wakil Gubernur. Oh, Gus Emil. Gus Emil. Emil Dadak. Selalu mengamati kegiatan masyarakat Jawa Timur. Alhamdulillah salam dari beliau untuk masyarakat Ngampel yang selalu guyub rukun kompak menjaga persatuan dan kesatuan. Tepuk tangan malam hari. Nggih, ya kula ya dangu mboten panggih kok ya. Iki kepengker wonten Expo Jatim Kempal lajeng dalu niki salam kagem masyarakat wonten ing Ngampel. Nggih, berarti otomatis kegiatan malam hari ini juga dipantau dari provinsi Jawa Timur ngoten. Tepuk tangan buat Ngampel. Hebat kaya ngeten Mas. Pak Lurah, Pak Kasune sik nom-nom Mas. Diaturi kok ngriki saben kegiatan mesti nanggap payang. Tur kula nganti pekewuh njur sungkan nganti sungkan. Piye? Coba Mas sampean melu ngrasake kepiye njajal. Iki ya melu ta iki? Nun. Lah kok meneng ae lek melu. Lah pripun wong padha klambine ora melu ki lho. Lah kok ora omong sing ngomong meng klitik tok. Aku sing tak pikir mek sitok-tok sik Mas iki. Napa? Aku lek kon mikir nyambut ge sik rung iso Mas. Sebab mikir klambiku gegeden iki lho aku. Ngono kuwi wis nolowo, ngono lho. Kowe iki lak wis tak omongi to, Mas. Aku nek ngukur marang ning omah sampean mboten saged. Wong tangane tak kon ngirim ning omahku ya ora ditone. Wis sing jahit sapa ta sing jahit ki? Penjahite ngendi? Kula, Mas. Ning kula lak langsung ngukur. Lah niki gandeng kula mara teng omahe kadowan, tangane kula ken ngirim teng nggen kula. Lah terus dipasne ngono lho. Lah kudune ngene ngono kuwi ben ora ngrembreh, jahiten karo tanganmu. Ngono. Ben ora ngrembreh. Jangan melihat dari bajunya, Mas. Nah. Saiki akeh wong sing klambine apik, ning pakartine ora apik. Justru sampean tak wehi klambi dawa ki ben pemikiranmu melu dawa. Panjang. Tapi ngene iki yo ngisin-ngisini. Lah ngopo? Gegeden kok klambi iki. Gegeden ora. Ngono kuwi nggambarne lamun tok cita-citamu gede, ngono lho. Kowe iki tak wehi klambi gedhe ki padha karo gedhekke kesabaranmu, keikhlasanmu. Ngono lho. Nyapa kok mbok paido ki ngopo? Ngene lak apik, kaya wong cebol to. Ngono. Wes aku. Kok dadak mikir aja. Kowe iki ya ora beneng karo kakange mbok yo dikekne klambi sing pas. Wis to ning kene kok dadak moro ngarep nyapa to. Kowe ketok ganteng malah ngene malah ketok kaya wong pekok. Lho. Aja nyawang perkara fisik. Wong ki sok kala nun pangapunten. Piye? Kowe arep ketok pinter. Ning nek nggon pemikiranmu elek njur gelem ngapusi. Lah ya muspro to, Mas. Ya ora apik no. Malah kowe iki ketoke pekok ning pemikiranmu pinter. Ngono lho, dadi akeh ning TV-TV akeh ketoke wong pinter luwih. Bakul. Kok bakul piye to? Kok tipine akeh bakul. Siaran bendina ning berita TV kuwi lho. Oh, alah sak kira bakul TV. Kae wong pinter-pinter akeh. Iso bakul TV kuwi. Gitu, Mas. Iya no, contoh. Ya. Pinter akeh, kedudukane dhuwur. Iya. Ngono lho, dadi kowe iki tak lungguhke dadi sing tuwek. Mbok lungguhne wae aku ora iso lungguh dhewe setruk ya sama kowe. Tak lungguhke iki tak cet jenengmu. Mbok cet dasku. Kok tak cet dasku. Ki lho, dulurmu nusul ki lho. Ora gelem tak tampani ya kono. Ari-arine nusul. Aku. Ari-arine kok ya teko ya ngono. Wes santai ya Pak De. Lho ya ra. Nek mlaku wis ngene kae wis
Muni Bingung jenenge bersyukur tuh sampean ditresnani karo Ki lho, Pak kowe Edi tak mau. seneni nek sing ra trimo, ari-arimu krasa. Ari-ari matamu. Iya ta, Mas? Iya Ngono no. kuwi. Wis dulurku kuwi. Lah, Ya, kene. ya. Ngono. Dadi padha karo anu ya Mas Kliti. Iki dawuh, Nyawang dawuh. kuwi aja mung nyawang kesinge tok, ning disawang saka jerone ngono Aja ta, nyawang maksudmu? jabane ning sawangen jerone. Ya, Mas. Heeh. Urung mesti jabane apik ning jerone ya apik. Lah. Urung mesti. Ngono lho. Didelok. Ki aja mbok sawang kaya ngono lho. Iya, iya. Ngewehi dhuwit 5.000 iki padha Terus? karo ngelingne. Ngelingke kepiye, Mas? Bahwasanya angka 5.000 ki 5000 kuwi berarti dijumlah 5. 5. Kuwi berarti 5 ki Pancasila. Wah. Lho. Siji Pancasila, Loro. sing keloro Rukun 5 wektu. 5 wektu. 5 waktu salat kudu ditindak. dilakoni. Ngene mboten? Iya no. Ngene mboten? Kliti ketok ora nyaut Ora, babakan iki. Mas kuwi rukun Kowe karo setelan kancane. karo aku ya, ketoke kowe setelmu karo aku. Kliti kan mambengi panggah angel kowe mambengi. Kan mambengi kowe angel kowe. Tak omongke rukun ki rukun karo kancane, rukun karo dulure. 5.000 ki aja didelok duwite ning Heeh. delok artine, Mas. Nah, Berarti enek artikulasine. Pancasila 5 ki Pancasila karo salat 5 waktu aja ditindakake. Iya, iya. Tegese negara karo agama kuwi kudu nyawiji dadi siji. Lah. Tegese awake dhewe kudu nyawiji dadi siji ning negara karo agama. Insyaallah kita hidup dengan berbudaya akan indah, hidup dengan ilmu akan mudah. hidup dengan agama akan terarah. Terarah. 5.000 lho, Pak. Lho, Aja mbok delok 5.000 ne, Mas. Iya, kuwi esensine ngono kuwi kaya. Saman roh ngono. Pancasila ra? Iya, Pancasila ki enek 5. Saiki tak tekoni. Apa? Pancasila ki ada berapa sila? Ya 5 to. Ngono kok ndalang jenengan niku. Kowe aja angel-angel lho. Kowe omong-omongan karo sak orane aku ki. Loh, nggih. Pancasila itu ada Aku berapa? ki sekolah lho, aku ki yo an. Pancasila itu silanya ada berapa? Ada 5. Salah, Mas. Pancasila itu silanya ada 1. Kowe aja ngawur lho ya. 1 ki mek ketuhanan yang Maha Esa. Loh, sing teko 5 ki ketuhanan yang Maha Esa sapa? Aku teko silane, Mas. Maksudnya? Pancasila ki silane nek pira? 5. Siji, Mas. Kok siji? Pancasila kan sitok tok sila. Lelek 5 Pancasila, sila. Wo, celengekan kowe ngejak celengekan. Aja mbok jarak kuwi kena kadidayane dik 5.000 saka ari-arine iso dadi kaya ngono. Pinter lho ki Loh, ngletik. iya lho, Bos. Sing penting lak yo ngene iki to. Nggih, nggih. Kabeh iki nemu pasemon. Ya kejaba agama, kejaba apa ki Pancasila. Nggih. 5 ki enek neh apa? Lho, nggih lho. Niki 5 ki ya nggo ngelingne kalih kula, Pak. Heeh. Kula niku teng ngampel udakara pun ping 4, Mas Budi. Heeh. Alhamdulillah. Dadi kurang cita. Loh. Niki kula janji yen ping 5, Heeh. yen ping 5 Nggih. khusus ngampel Nggih. nimbali dalange jenengan, Heeh. dagelane Duojo Heeh. 50%. Wah, alhamdulillah. Tepuk tangan malam hari ini. Wah, kaya ngono pengorbananmu. Loh, nggih. Mergo duit 5.000 ki mau. Nggih, Mas. Dadi Edan. tahun ngarep nek wayangan 50%. 50% Sing Duojo. jenenge Donorasa 50%. Terima kasih. Loh, Terima nggih lho. kasih. Dadi 50% DP, 50% pelunasan. Niki penting, Mas. Loh. Anu, ri bali rene ri. Ketoke kok suwung bocah Wis iki. ketularan ngene iki. Menika Pak Lurah lenggah wonten ngrika, Lah. para Bapak Kasun, juga bapak-bapak saking Purwokerto Incam. Nggih, nggih. Ya. Kok Iki, paling Mbah tidak Ampun. kira menghormati dari Lah. bapak-bapak Wis to, pejabat. Mbah Lurah, Mbah Kolak iki wis karo aku seplek, Bos. Kolak contongmu ki. Kok iso mbah kolak iki Mbah Kolak ip. Nah, Nah, ngono lho. Iya ta? Genep to. nggih. Wes sik anu gegedean lambine iki. Mas aku. Ya dilinting nah. Sesuk ketoken to. Nek saja kedawan diketok. Lambine. Ya sak tangane to, ben rada njaba jero padha. Mbah kolak piyaine Mbah Kolak ip menika piyantune wicaksana, didukung kalih perangkat desa, didukung kalih bapak aparat. Kowe iso nggih tetembangan sing semi parian Lah, ngono lah, menghibur warga masyarakat. Saged, Pak. Junjung Pak Lurah iso kowe. Loh, ora iso no. Bojoku ora tak junjung kok junjung Mbah Lurah gitu. Maksude Ati iki bojoku nganggur lho, Pak. maksude mrodo Pak Lurah. Loh, Mbah Lurah dicet. Diperodo Mas ngono. Maksudku carane menghias Pak Lurah ngono. Karnaval iki Mbah Lurah yo dihiasi. Gak kowe. Maksudnya Mas Gareng ki sampean ikut mengerti apa sing dirasake Mbah Lurah. Alah, bojoku ora tau tak rasane lho kok dino. Kok ngrasane Mbah Lurah padha lalange yo yek. Sampean tak wetak sampean karo Mbah Lurah iki Ngene lho, Bos. kaya anak. Anak lho. Mulane bengi iki Lah. sampean dipangku Mbah Lurah. Dipangku ya Pak aku purul iki dipangku Mbah Lurah.
Oh, aku dipangku barulah. Maksudnya iki dirangkul. Mbok gendakane aku. Ngene, sampean diseret. Mbok kire aku. Oh, Mas aku. Angel lho dijak omong-omongan. Aku jan nek karo sampean iki kudu ngomong. Kudu ngomong lho. Ngomong no ya. Sing Nyelot ngomong. wong nyelot tuwek iki Ndak, omongane angel. Mas, tak omongi, Mas. Apa? Oh no. Apa? Saya tuwek kok saya angel. Baru lah. Weh. Nggih. Lah kolake piye lho. Titen ora, Pak Lurah. Wis ping 4 kula ngriki iki. Rene ping papan. Cuman tahun iki kula ben saged ngriki kula. Banyak apa? Mergo sampean gak iso. Ora diceluk. Ganti komet. Iya no. Kemarin tak wehi selingan no. Kowe di mana nggih? Kowe iki lho, sapa wae dalange, sapa wae Ya. pelawake ning sing Loh. penting partainya menghibur. Iya, cuman ngono. nun izin. Mergo tahun kemarin aku ra sorene nyeluk dulur kula nang komet. Bojonegoro. Bojonegoro, kula niku pas tanggal itu bentrok, Mas. Oh, Kuwi ya tumus lho. Bentrok. Bar kok kene komet ya bentrok kok. Lho mboten tekse kula niku. Mboten maksudnya kula pas tanggal iku kula bentrok. bentrok tanggale lokasine. Bentrok lokasinya. Ora. Lho, bentrok karo wayang padha wayange. Siapa sapa? Lah bentrok ki nek ra padha nyambut gawene lah Bentrok karo bojoku aku ning omah aku iki. Ora jadwal tempuk ngono to. omongo. Bojo ki piye carane ben ora nesu kuwi cinawa ning aku. Lah alah. Alah alah. Gak omong apa to, Tik? Kowe lek muni ngono, aku tak sauri. Aku lagumu kuwi mangke sing Aku iki wis wis to. Kowe lek ngomong rebo keluarga, lek karo aku tak Loh, Halo. tuwa entuk sampean. Loh, oke. Iki bak-bakan olah rasa nata ati. tak Iki omongi. beda, Mas. padha karo mimpin desa Mas Gareng. Mimpin desa kaya Mbah Lurah menika Ah. kowe contoh karo warga masyarakate. Nggih. Iya, Sing no. dadi patuladan apa keluargane, Pak. Yang bisa dinamakan bahwasanya internal itu bisa menjadi contoh eksternal. Iki lho. Loh, nggih no, Bos. Dadi lek Internal, keluargane eksternal. Mbah Lurah mimpin keluargane iki becik, insyaallah iso dadi contoh mimpin warga masyarakate ya Masyarakate. apik. Heeh. Iki penting, Pak. Dadi internal iki penting. Jerone Iya. sik. Jerone sik, Lagek mikir lagi jopo. pikir jabone. Heeh. Kaya kula nggih ngoten niku, Pak Gareng. Dadi sampean ning Loh. ngomong ya ngono kuwi. Saya itu selalu memprioritaskan kebutuhan kebahagiaan seorang istri. Masya Allah. Mergo kok sok lho. Kula niku sok kula tutur-tutur keten iki. Nggih. Sok kula nek sing roh, wah keluargane kaya ngono kok tutur-tutur gitu. Ayo, Ah. ayo. Berarti kan padha karo kula niku nun sewu. Padha karo ngapusi awake dhewe. Jarkoni iso ngajari ning Ora iso iso nglakoni. Berarti iso nuturi, berarti Loh. iso ngenyangi. Saged lho, Bos. Omah-omahmu tentrem berarti. Loh. Kula niku nek bojo kula ora tau geger, Mas. Wis to ning Lho, kene lho, ae, lho, wis lho, lho. ngono ae. Kok dadak rene. Omah-omah nyapa, pirang tahun? ngono lho. 15 tahun, Mas. Ora tau geger. Ora tau geger. Tepuk tangan wong Hebat, lanang sing hebat, bisa hebat, mancing hebat. adur-adur Loh, ngomong Ki. rasane bojo. Mas, proses lika-liku kehidupan nek wis omah-omah ki 5 tahun banyak guncangan. 5 tahun meneh banyak godaan. Ya, Muncul ngomong. 5 tahun meneh 15 tahun itu percobaan. Kalau oke. kita bisa melewati fase-fase itu, Weh, insya Allah keluarga kita akan menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Edan. Moto satu dalam keluarga yaitu adalah happy wife, happy life. Lho. Happy wife, Happy life. happy life. Aku sering delok live kuwi sering aku. Delok live kuwi sering. Life dasmu. Tegese life itu hidup, happy life. Lah, iya. Life. Tegese happy wife. Happy wife. Wife itu istri. Happy itu bahagia. Tegese bahagiakan istrimu, hidupmu akan bahagia. Loh, Kang- Kowe lek iso nyenengne bojomu, wis to, kowe arep nyapo-nyapo bahagia. Lah, Padha iya. karo Mbah Lurah. Mbah Lurah iki iso nyenengne bojone, iso nyenengne masyarakate, hidupnya juga akan bahagia. layakno Bahagia. bojone Mas Lutu ki saking bahagiane Loh. selalu ketawa dengan siapa aja. Wah, blater. Weh, bahagia Mas. Blater Bahagia. apa wong stres kok bojoku kok. Ngalor ngidul guyu. Bahagia itu. Saiki malah wis abo pasar saikmu. Nemen lho kuwi aja. Ora tegese sumeh, Pak. Wong ngono. Sumeh, Pak. Tegese ngene, Mbak Lurah, Mbah Lurah. sinten asmane? Pak Mbah Haji Kolaib. Lah iki lho, Pak Haji. Pak Haji Lafadznya sudah asik. Kholaif. Kholaif nggon lafadz nggon tajwite kepenak. Kok. Iya. Kok iki wis kuwi huruf hijaiyah. Iya. Kuwi bisa dinamakan beliaunya tuh jiwa yang religi. Mula pikantuk ridho Lan iso hidayah. lenggah. Iso pada lenggah. haji. Dadi haji, Pak. Dadi haji ki angel lho, Pak. Lek ora angel. duwe niat, ora duwe trentek, ora duwe karep, kuwi ora bakal kelakon. Lah domongi ya. Duwe bondo, Iki kula- duwe ora gat nek ora niat. Niki kula dongakne jenengan sok ben saged munggah haji Mas Gareng. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Awakmu yo tak dongakne munggah haji. Amin. Tapi sok ben lek munggah haji jenengmu ganti. Sinten?
saiki jam kritik to. Nggih. Sampeyan lek munggah haji gantine jenengmu Bapak Haji Wetlan. Apa kuwi? Mergo kuwi iso munggah haji duit saka dadi dagelan. Lho. Dadi Wetlan. Oh, Wetlan. Wetlan. Duite leh dadi. Mesti enek titel ngarepe ya. Kados Pak iya, iya. Kolaif niku ta. Nggih, Pak nggih, Haji Kusnul Nggih. Kolaif. Iya iya. Oh, Kaya iki jenengan Mas Gareng. Wetlan. Mas Gareng iki sampeyan lek cara dadi dalang dadi haji Iya, iya. sampeyan kudu tambahi. Sanes Mas Rudi Gareng mboten? Iya Mas Rudi Gareng tapi ngarepe tambahi. Mas Haji Rudi Gareng. Sokeh. Apa tegese sokeh? Mergo saka sokongane wong akeh. Lho. Mas Oh, urunan. Urunane. Urunan. Tanggapan ning dindinggon sampean Tuh. celengi iso digo munggah haji. Kuwi tanggapan ora urunan Loh, ngawur. lah kita kan urunan Mas. Terus jangan celengi to. Mas Fe Tak juruni besok. celengi, Tiga Nah, munggah tak haji. lumpuk-lumpuke munggah haji. Nah, mulane jenengan sampean nun sewu iso munggah haji asmanipun Bapak Haji Rudi Gareng Sok. Sokeh mergo sokongane Wong wong akeh. akeh. Edan. Nek ning nggonku kulino tukang nebasi pari, Mas. Jenenge sapa? Bapak Supriyono. Sampeyan lek munggah haji ganti jenenge. Ganti sinten? Bapak Haji Basri. Lho. Lho. Mergo isone munggah haji duit saka nebasi pari. Lho. Lho ngono penting kuwi. Lah nek nggonku kulino dadi tukang ngedoli sawah kuwi. Apa kuwi? Tukang ngedoli sawah. Ngedoli sawah. Kuwi diganti Ngedoli Bapak- sawah ya karo ngeces lho. diganti Bapak jenenge sapa? Kayak Bapak Yono. Pak Yono ganti Pak Haji Wahyu. Nyapa kuwi? Mergo iso munggah haji duwe sawahe payu. Lho. Eh. Oh, sawahe payu Pak diganti Wahyu. Wahyu. Iya. Lah nek umpama bojomu Wong wedok sapa Wong nek? wedok. Terus sapa contohnya? jenenge Yayu. Terus nyambut gawene Nyambut gaene nakal pamane. jiwiti wong. Lho ora. Lha piye? Nakal ki penghibur malam. Oh berarti joget-joget ngene. Piye to ki kok iso? Sik to malame apa susah apa piye kok dihibur? Ora, Mas kuwi dadi wanita malam. Oleh bengi metu. Heeh. Anu to, lek esuk mulai. Loh. Piye to angel men to? Sinden berarti wanita ngene malam. ngene. Bukan. Iki sinden iki ora nek sing nakal. Sing diomong niki ya prasaja ya, amit ya. Nggih. Kuwi kaya sing mau omong limong. Purel, wis ngono ae. Eh. Ngono ra ngono kowe panggah angel lek dijatah ngono Eh. langsung dhek kelingan Ngene, pun yo. ngene. Aku tahu ngono. Sik. Begegek ngene. Nah, Ya. Malah nemen. aku tak halus. Ben jelas ngono. Ya wis apa-apa. Jenenge tadi. sapa? Mbak Yayu. Kuwi iso lek iso oleh karomah, oleh kasana, Nggih. insaf, iso munggah ning tanah suci munggah haji. Pikantuk. Kuwi ganti jenenge. Duduk Bu Hajah Yayu. Diganti Bu Hajah Mutmainah. Sik Wah, to. lha iki malah Nek- religi jenenge. Sik to, nek pomo sokeh sokongane wong akeh. Iya. Wetlan duwite dadi Dagelan. dagelan. Wahyu sawahe payu. Lah nek umpama apa kowe mau? Bu Hajah Mutmainah. Mutmainah ki apa? Mergo mbiyen kulino ngemut barang sirang kena. Geting aku ngiso. Ki tontonan nggawa tuntunan. Mas, lho. anu dikerek ngene. Apa? ngene. Apa? Ngene lho. Asumsine kita ki aja kotor. Tegese ngemut barang sirang kena ki wong wedok ngerokok Mas dikerek. Ngerokok ki apa orang genah? Loh, wong wedok ki lek ngemut rokok saru Mas Saru dikerek. dilulu miturut agama ya Ki ora saru. Lah iki genah ki Lah, aku. lek wong lanang ora apa-apa, tapi lek wong wedok kan saru ngemut rokok. Wong ngono. Tapi alhamdulillah begitu Yayu munggah ning tanah suci wis insaf, saiki ora ngemut rokok. mari Mas. Mari ngemut rokok. Lah terus permen sing dimur. Ora. Napa? Kenal pot. Kuwi ya Lak tonyo terane. nyelot-nyelepor no. Nyelot-nyelepor kok ya. Ngene iki lho, Pak, ngene iki lho. Gak senengku ngene iki lho. Sing lenggah ki ana sing sepuh, ana sing muda, Iya, ana iya. sing ber-SDM tinggi, Iya, iya, ana iya. sing berwawasan tinggi. Iya, iya lah. Nek nggon ngrembug gelar ngene iki mbok sing diomongke pas karo papan panggonan. Iya, iya Mas. Oh iso ngemut kenapot kuwi. Rono, kowe ra mudeng tatanan kok iso. Coba. Kowe aja guyon tok sing mbok unggulne. Loh, sing dibayari yo guyone iki gendeng aja iki. Lah lek serius mbok yo ning bali desa kono kowe. Loh, maksudnya ki secara edukasi penyampaian dari tutur cara. Lah yo wis kira Ora. tutur-tutur to yo. Iki awake dhewe nyambut gawe lho iki. Ngawur. Nek kene iki nyambut Lah iya. gawe lho. Kok Lah iya. guyon iki piye to? Wajan sing dibayari nyambut kene guyone iki yo. Wong ngono. Iya Ngomong sampean. kok ndono iki lak sura. Roh. Sura ki piye ben amprih tentrem. Nggon pikiran, nggon ati iso nyawiji. Ngene iki sing rawuh ning omah susah pengen golek seneng. Sing sesuk kerja saya pengen golek seneng. Sing sesuk ngadepi masalah ben iso ilang bengi ki golek seneng. Kok ming mbok doli ngono ki kepiye ngono lho. Mbok yo ndelok sura ki surasaning rasa. Rasamu karo rasaku kuwi ben padha. Apa sing mbok rasake aku yo melu ngrasake. Moh. Lho.
Bojoku mbok rasane arepe. Bojoku sik meni kok. Jos. Jaremu tas mlaku turut pasar, tak ganti lho. Ngeten. Mula niki papan panggonane teng lapangan. Mula nggen lapangan pas niki pulane sura. Sura menika lak resik menika suci menika fitrah. Fitrah, Pak. Kefitrahan hati dan kesucian hati ini yang harus kita raih. Sura ki papan nggon meper hawa nafsu. Aja nganti kesokan jantahe kanapson. Niku leres, Mas. Dadi nek wis ngene iki ndonga kepiamprih papat kiblat 5 pancer bisa nyenengke lan bisa ngurakapi. Ora iso. Loh, lah ngopo? Donya ki sementara sik belum baik-baik saja. Weh, alam saiki. Lho nggih, Mas. Maksudnya? Loh, ki lho Mas. Adik lek ndelok berita ngeri. Internasional ki beritane isine mek perang. Lah nggih. Indonesia isine mek demo. Lah iya. Tapi alhamdulillah sekarang sudah damai-damai baik-baik saja. Janjane lek ulang sura ki ade iso ngamati donya ki kaya ngapa, tentrem ayem iki kaya ngapa. Dititik saka ngendi? Sura ki awake dhewe kudu melek tirakat melek ndelok lintang kemukus. Lho ngono. Nggih, Mas. Oh iya, Mas. Lho iya. Lah nek jumuduling lintang kemukus ki kok ngalor. Elor ki paribasane saka banyu angin darat. Ya. Angin darat ki sok kala ning darat ki akeh tanduran, kuwi akeh sok kala akeh raja kaya sing sok kala tandure ora cocok karo panene. Lho ngono. Kuwi sing saudarane prahara. Loh. Kuwi lintang kemukus kolor. Kolor. Terus. Lah nek kok kidul, Mas. Kok kidul ki nggone laut, Mas. Laut ki sok kala angine gedhe, ombak banter, sok kala nelayan ki sok kala angel golek iwak, kuwi sing darani prahara. Kuwi sing darani prahara. Angel Mas lintang kemukus iki. Angel. Lah nek lintang kemukus kok ngetan. Etan ki jubunule srengenge, sok kala sing madangi iso dadi madangi ini sok kala metengi. Lho. Nek cumlorote ngulon. Kulon ki nggone pusat akeh pejabat sing sok kala rebutan palungguhan wong cilik sing dadi korban. Weh, Iki dadi lintang kemukus kuwi kudu didelok ulang sura ki. lah sok bakal sing nentremke. Sing nentremke kudu melek, kudu ngerti sapa to sok ben yen enek satriya jumudul sing diarani satriya piningit, jumudul jam 12 bengi bathuke katon cumlorot. Satriya piningit sing metune jam 12 bengi bathuke katon cumlorot. Kuwi sapa, Mas? Satriya piningit. Wong nyuluh kodhok, wong nyuluh kodhok. Wong nyuluh kodhok. Iso sekilo. Elek lagi. Iki ngomongin satriya piningit, mosok satriya piningit golek kodhok tak wedak. Kowe iki jan ngrusak pakem kok. Sekilo Wong larang. mau jumlorote kidul kaya prahara, cumlorote ngalor kaya pagebluk. Tiba satriya piningit jam 12 metu bengi bathe cumlorot kok wong nyuluh kodhok iki lho. Wis to lek katene cangkeme dagelan iki bosok-bosok. Tak selingi tetembangan ya. Moh. Lho piye to kowe iki rumah saku? Awake iki menghibur lho. Kowe menghibur dengan lintang kemukusmu. Dadi sing karo praharamu mau. Kayak ana sinden ana Krisnia karo Ika, tak barengke. Jajali. Sinden loro ki tak barengke. Trotak. Kene. Mumpung sowan nganter wong bagus. Ya kuwi ya kemana kuwi Pandora Pak Kasun lan panitia. Mas. Sesuk nek latihan teko ya, Mas. Anu, arahe iki melu grup Dalang Jakarta nih, Bang. Saplai dia mengenal bahasa Inggris. Nanti amin yes. Iya. Come here, honey. What's your name? Kowe iki nyapa to kae lho, bagianmu kae lho. Wah, mosok mbok lintang kemukus. Duk. Enek loro ki ya sitok eding to. Ora. Lha wis dhisik di anu kono ki aja terus mok rayah ngono. Kene lho, kene. Wong iki nrimo ing panggung. Trimo ya trimo. Wong mosok ning panggung ning omah ya sakmene ning panggung sakmene. Loh, pancen jatahe sampean. Kudu ngono. Adep rene. Ya. Namine sinten, Mbak? Kula Ika. Alhamdulillah ya. Ika ki wonge kalem. Niki kula gaekne tembang ning pas karo bocahe. Oh ngono. Nggih. Wah, sian. Neme sak bro. Ika. Ika. Ngono. Iki
jenenge Ika. Oh ngono. Yen disawang tambah bahagia. Heeh. Slendro 6. Sesuk nek latihan teko, Mas. Kowe iki cak slendro ta kowe. Sing teko kowe kuwi lho. Nah. Slendro kok pelok 6. Iki wonten Mbak Ika. Heeh. Yen disawang semakin bahagia. Heeh. Kita berdiri berdua menanamkan rasa cinta. Ayo cintane ditandur. Ah! Sesuk nek latihan teko, Mas. Kayak Aku ora tau lagu. latihan. Sing kuwi mau lho kaya Gekno. cinta-cinta mau lho Mas. Sing ben romantis lho Mas. Mbak Ika sama Mas Klitik. Iya. Enggak pernah main lirak-lirik. Iya. Kalau duduk berduaan, Berduanya makan iwak kiri. iki nyapa kok iso. Iki urusanku karo Ika kok iso. Kowe iki aja jealous ngono ta? Oh iya. Mlayu-mlayu to Mas. Mlayu model koyo karambol to cah kuwi. Tangane sampean kok lunyumen to Mas. Lunyu bocah kuwi ngombe oli mo isuk. Mosok. Namamu siapa? Nama saya Krisnia sayang. Sayang rupane kaya penisilin kayak gini. Ah, alah. Raimu domek. Ora lho kabeh kok obat to wong. Rupamu kaya paramek. Kowe kaya Butriksin. Rupamu kaya amoksilin. Kowe kaya apotek. Wis entek nek kok ngono ki. Komplit. Wis tokone Nek mbok. ngono komplit enek obat mencret. Sing duwe Patrick. Sing duwe Patrick. Ora Patrick iki nyang opo ngono ya. Oh bocah nomok panganane opo. Ayo tung njajal gawekno Krisnia tembang ben marem. Ben aku marem, ben aku tambah Ben atine cinta mekrok. karo Mas, sampean. Slendro 6. Penye. Kamu sayangku Krisnia. Lah. Memang kamu dambaan saya. Apik. Kalau kita berjalan bersama, kelihatan kita saling mesra. Yo. Sik. Lho gajimu, kemen gajimu. Enggak mau. Maaf. Masya Ini Allah. bukan gaji sayang. Apa? Punuk ya. Kowe iki opo kuwi kapal. Jadi Kembang turi neng pinggir kali. Wong sing ayu sekali, apa kamu mau ku cintai? Mau dong. Kayak gaul. Satu jawaban mau dong. Lu tahu nggak sih? Le cucuke. Ini loh, kamu bilang gimana, Dek? Mau bilang gimana? Mau dong. Kamu tahu nggak sih? enggak sih? Lu tahu kagak? Lu tahu kagak lu? Gue. Lu tahu nggak? Kalau gue tahu. Lu tahu kagak? Lu itu saya. Jadi lu aku. Gue tahu. Lu tahu nggak? Lu tahu. Lu ndudingo ning aku. Jadi aku. Kowe iki lu aku gue. Lah iya, awakmu gue aku lu. Ya. Lah iya. Lu tahu nggak? Lu tahu. Loh. Gue tahu enggak? Gue iki sampean iki lho. Jadi gue kowe. Iya ta jelasno ki, Mas. Mencram ya tabuk kan. Jadi lu aku gue awakmu iki. Iya, maksudnya iki. Kuwi basa Jakarta. Lagi. Iki ngomong lho, Mas. Lho ya kuwi angel ya. Angel. Kan bilang ke ini. Lah iya. Kamu bilang gimana, Dek? Tadi bilang gimana? Mau dong. Mau dong. Lah iya. Lu tahu nggak? Gue tahu. Lah iya, lu tahu. Kalau gue tahu enggak duwe? Sampean ki nek nduding aku ora kok gue. Ndudinge ning aku nek aku ki lu. Dari lu aku. Tak tabuk lambemu lho kok. Sampean gue. Gue awakmu. Wis lerene Banyol melok aku ning prapatan Bogo ngono. Napa, Mas? Tak dugelut bacokan pisan. Lu gue. Iki angel kok iki. Ya memangnya lu gue. Ngono lho. Sayang.
Iya sayangku. Aku tidak akan menyanyikan sebuah lagu buat kamu. Waduh, syair, syair. Bukan syair. Apa sayangku? Gurit, gurit. Bukan gurit. Apa sayangku? Hanya tindakan buat kamu sayang. Oh, malah itu yang aku nantikan sayangku. Kamu ingin tahu? Iya sayang. Krenyes-krenyes sayangku. Sayangku krenyes-krenyes. Terus. Iya. Oh, dele anu bojoku gampang terus. Kuwi jane kowe iki temumu ning rumah sakit. Teles-teles, trenyes-trenyes. Aman petuk wong wedok kuwi ya dirayu kok ya. Mas Bagus. Mas Agus. Mas Bagus. Maksudnya klitik iki Agus bagus. Bagus. Aminor seberapa Mas? Aminor coba. Aku aja mbok tinggalke wong loro tetep urip dhewe aja nganti ana sing liyane nandur tresno selawase wong loro tetep urip dhewe nandur tresno selawase yo Kaya lagune Bapakku NU kuwi lho. Diganti cakepan. Tak ganti iki lho nadane kowe iki jan kalene rokne angel. Tak kira lagumu anyar. Kalene rokne lho angel ra. Tak kira lagu anyar. Anu lho. Bapakku NU. Ibu muslimat iki lho. Diganti cakepane. Tak ganti ngono lho. Piye bojone? Ra usah mikir liyane apike wong loro urip dhewe aja gagas sing liyane nandur tresno selawase rasa gagas sing liyane nandur tresno selawase asik bojoku mutokharom gak perlu banyak bicara mutokharom enak apane karo bojoku apa bojoku mutah-mutah Kuwi masane muntah-muntah piye to? ayo jale golek nantimu to ya. Walaupun kamu gemuk sekali. Sewu bapak-bapak ibu-ibu sinten ingkang badhe mundhutke anake kethek lanang kali kethek wedok monggo. Oh, urung tutuk kok wis joget ki lho. Ngelakne apa kowe? Ayo ngelakne apa mau? Saya ngelakne apa? Ngelakne apa saya mau? Meneng sayang. Aku Meneng apa? Ngelakne apa? Sepurane kilap. Kilap yo kilap. Kok bojoku bolone apa kethek kok? Kethek gundulmu, kethek cilik gedhi beruk iki. Beruk ya. Beruk lanang karo wedok aja geger. Rukun. Cerah gawe bubrah, rukun gawe santosa. Kamu kok saiki santosa bakul cilot. Lah iya. Iya. Kono. Walaupun badanmu gemuk sekali, kamu tetap aku cintai. Kau selalu masuk dalam mimpi karena kamu pujaan hati. Kamu selalu masuk dalam mimpi karena di kau pujaan hati. Iki duwekmu, iki duwekku, kowe aja melu-melu, aja melu-melu. Aku ra bakal melu-melu, bojomu kuru, bojoku lemu. Kowe ora melu-melu, Bojomu kuru, bojoku lemu. sanajan kuru kuwi senenganku. Senajan lemu iki katresnanku, iki katresnanku. Bocah iki kuru seneng guyang-guyu. Bocah iki lemu seneng ngombe jamu. Bocah iki kuru seneng guyang
ya angel ya. Tentreme awakku beda karo awakmu. Nanging kowe aja cemburu karo keluargaku karo keluargaku. Keluargaku bahagia selalu. Keluargaku jaya selalu. Keluargaku bahagia selalu. Keluargaku jaya selalu. Bojoku dhuwur ngisor ya cilik. Bojoku blulus. Hei, bojoku kan dhuwur kang ngesor ya cilik. Bojoku blulus gede. Enek nggih-nggih lho Mas Banto. Kok ora padha ki kepiye to? Anu pucuk karo bokot padha gedine. Mas aku Wis bleset ki. iki ben nembang wong loro. Tapi ngene Mas, Mas Kritik, Dawuh. wonten pundutan saka para bapak kasun. Nggih, Pak. Panjenengan kon nembang dina. Loh, Bisa nggih? anu saged Pak kula saged. Dina iki lho. Saged. Bisa. Coba Mas minor Mas. Kok kuwi to, Pak? Wingko, tik. Mboten Itu contoh nanti. Oh contoh, ya, jajal. Wong dikira ora iso. Minor Mas. Mas Bagus. Dino sayang. Nggih. Goblok. Angel. Lagu sing tren. Denok iki lho. Untuk kuwi. Pripun? Dodeng nok gandul. Dudu kuwi ya dudu kuwi. Dina iki ya dina anyar, dina sing anyar. Sepurane aku ra samar. Iki engko mesti dibayar. Mesti Ayo, iki ta. Angel ketemu banjol dadak. Tembangnya apa wong loro iki? Dok, sayang salaman sik. Hah? Aja sampe derdah. Masamu bodoh apa kok salaman? Kok salaman piye? Wong wedok ki nek salim karo astane Pyayi Kakung kok gelem ngecup ki padha karo ngecup Asbar Sahat. Apa? Balik. Ajar Aswar jahat. Kowe iki cakemmu. Lah yo. Ora lho. Mulai ngomong lho. Ora lho. Kita tamu. Sik izin Mas Kering. Aku isin. Kowe iki tak dudoi ngene. Kowe kira ilmu babakan ngene teko emasmu. Pripun? Wong wedok. Nggih. Nek gelem ngecup astane wong lanang. Nah, niku lho, iki padha karo ngecup astane Anwar Said. Ajar Asbat. Asbat kok ya. Ya, Dok, ngono, Dok. Oke. Dok, kene, Dok. Salim sik, Dok. Ping pisan, kecup. Kecup. Nah, ngono kuwi wis padha ngoprol dosa-dosamu padha karo ngecup ning Ben. Nduk, Iya sayangku. ben dosane luwih moprol. Aja dikecup tok nggih. Ya apa Dilat, dikerakoti. didilat. Asane ki. Kuwi ora dilat tangan, dilat budik kaya. Tembange wong loro niki badhe ngaturne lagu sing fenomenal. Bajing lutan, Pak. nggih. Mboten apa njaluke kitir sumilir Oh. iki. Ning dicampur gamelan ya kitir sumilir. Siap. Kitir sumilir ya. Wis. Wis sami sesuk nek. Heeh, awake dhewe kudu ngono ya. Enggak Mas. Kitir mambi tak tinggal mulih kowe. Nggih, betul apa aku yo bagi mulai. Monggo Mbak Jeng. Yo, kitir.
Aduh.